Tuh, nah tuh, iki anake sapa to jane? Piye gak? Capila apik ora iki? Apa tetanjang? Iki apa iki jenenge? Macam Apa iki jenenge? apa? Kok tape to? Keripik pisang? Pisang suka aku siapa aku mah? Ngejak apa? Aku. Demen bakul ya iki? Hmm. Ya sik. Engko bar iki gek bakul, tak omongi. Ah, tadi jogong sih. Sapa sedaya e? Oke, emang Mbah Darti wis mantuk kok. Piye iki? Hidupmu pusing ora iki? Ini apa namanya? Wah, mikir manuk ae panggahan iki. Pangan ora iki? Teman sego apa ora iki? Cak mangan pepek pisang, Kok keripik pisang, pisang goreng. Pisang goreng. Sing goreng sapa, Bang? Anjar, Siapa? anjar. Mbak Anjay. Natu anaknya siapa? Ini. Marim. Loh, terus. Lek lahirnya kapan? Ah. Mang. Subuh ya. Nah, subuh mang market macam kan ada. Ngono lek lahirnya subuh mang pas Madhe Rokin adan. Makan pas subuh mang. Dilahirne Rip Natu. Hah. Metu ngendi lek lahirne? Ah, sembur tak. Mburi. Karena ya yatimah. Lahirnya lewat kono tuh. Ah, karena Oh. ya yatimah. Untune nyanti ta kuwi. Mangane injan. Kaya ngono kuwi. Sikat gigi ora emang? Ah, Ora sikitan mari apa? matang. Iya. Kok tinggal kerja nih iki aku. Ya apa iki? Untung dek malam Jumat enggak ditinggal. Piye tuh selekete apa ora? Saya kira sama dapat. Mbak Anja sampe nyanti. Aja. Kerjane nek ndi tuh? Kalimantan iya. Sik to tekoni Mbak Anjas kerjane nek ndi ra nyambung. Rumah sakit. Nah. Rumah sakit. Nanti gorengnya apa karo Mbak Anjas? Ada jago. Kok dodol jagung to ora nyambung? Pitik. Kok iwak pitik to ora nyambung mah aku. Sapi. Kok iwak sapi to? Digoreng ini pisang goreng. Pisang goreng. Ah. Mbak Anjas kan anu bar iki kayak bakul lek Mbak Anjas bar budal kerja ya. Tapi ini tangga nih gue digoreng. Ngejak apa tuh? Apa? Laris gitu ku apa? Kayak sisa tiba. Si bakul kan jenenge sapa? Anjas. Sapa sing si bakul? Si bakul bakso. Mamet. Sapa? Mamet. Si bakul bakso sapa tuh? Mamet. Anaknya sapa natu? Mamet. Lek lahirnya kapan? Sesuk Jam piro? 1. Jam 1 ya su. Anjas sak enggang lagi ada lah kabang. Lek apa? Lah kabang kae kambale emak. Kabare sapa? Anjas. Sapa? Anjas enggang lah kabang. Masa lek menyeluk jangkar? Jangka. Mbak. Wah, ngocok. Wah, wah, wah. Hidup ini pumet apa ora tuh? Musim banyak bayar. Lek lahirnya nek ndi? Kapan sesuk? Lek lahirnya lho, jere sesuk esuk lek lahir sesuk esuk lek lahirnya nek ndi? Sesuk mana sesuk? Lek malah sesuk esuk. Wah. Ngeloni apa mok go kerja kuwi? Kucing kuwo digawa mok gawa aku ae. Ku empuk lucu imut kayak Aku ora empuk apa piye ya? Aku ora empuk piye ya? Cuma tinggal tenan iki. Gah oleh ra dicingok. Alah. Ping 100 pisan kas. Mau tinggal kerja tenan iki. Ini tak saiki kene nek kene. Eneng ta kaya ngono kuwi. Ya wis hati-hati, selamat sampai tujuan. Nek teko ngabari, ra ngabari tenan. Mbak Jas endi tuh? Kerjane nek ndi? Jangka rumah sakit. Rumah sakit. Sik nang sandalku, gitu sandalku. Apa dadah sik to? Mbak Jas apa budal kerja. Mecak so purung mengke. So. Wis so bolak-balik mengke. Ah, So neh no. so. So. So bapakmu bakul bakso. Ora payu menga-mengo manuke halo-halo. Halo. Ninja. Ninjane nyandi. Mari tak nol cucu kok ninja nih. Burung jiko maetan. Keping nyawang to. Ah, ninja nih kamu lari ninja nih. Mak kon go mulih rene ta? Ah, Mbak Anjas pulang berangkat lho. Mbak Anjas berangkat kerja. berangkat kerja. Hati-hati Mbak. Jadi mbak anak mobil aku anak bus akeh. Lho, hati-hati Mbak, anak bis akeh, anak mobil akeh. Anak bus akeh anak kembang kerja lari. Hah? Diomongin Mbak Anjas Mbak Turi Mas. Ngejak apa? Apa? Ngejak bakul. Mbak Anjas berangkat lho. Dadah Mbak Anjas. Ada. Hati-hati Mbak. Ada mbak. Mbak Anjas berangkat. Dadah. Ada. Dadah. Ditunggoni sampai budal rek. Sampai gawe sandal sih. Ndak kan ora? Ah. Dihabisin, ayo kayak tuku sego goreng. Mas Tapo lapar. Kita ajak tuku sego goreng rek. Ada yang mau lagi CO lagi nggak? Kita jumpa lagi besok pagi live lagi ya. Kerupuk kulitnya mantap, bisa gede, rasanya enak. Kak Weni, terima kasih ya. Yang udah CO kerupuk pulinya. Kak Dwi Ira juga udah CO kerupuk puli, terima kasih ya. Kerupuk puli ambil CO-nya, etalasenya kita pin. Besok pagi kita kirim. Kak Dwi Ira juga udah CO, terima kasih. Besok langsung kita packing ya. Bisa mekar, monggo dulur ambil CO sekarang, packing kirim besok pagi. Mbak Fitri, thank you ya. Sudah dibantu tap-tap layarnya juga, Mbak Fitri. Madu mongsonya ready, Kak, barangnya ada, siap kirim, baru produksi. Per beseknya 500 gram, etalase 9. Yen kuwi bocah wong belanjani kawin sangka seneng couple model gagal bondo nekat. Turu, Lap. Urung, urung, Lap, urung wae turu nggih. Sik 赚钱一下 nggih. Sik 赚钱。 Dilungkas gitu. Ayo dihabisin. Gek kan tuh. Mas Yo gek teko lho selaan. Gek gawe jaket. Dihabisin, entekne ora kuwi? Entekne sik, bar dientekne, mari ngono njikok tas karo nganu gawe jaket ya. Kamar. Heeh, gawe jaket lho ya, hawane adem. Mari ngono ngenteni Mas Yo gek budal. Kuwi ndang tolap telep, gek jaket ning mburi. Disai sesuk ora apa-apa. Besok. Heeh, kuwi dijekek ning mburi, kuwi dindang tolap telep. Entek pisan. Wih, oh, pinter, wah, cepet. Lek dijak ngene cepet lek mangan. Mangkok enak tuh nggak roh, Mbak, lek tuku nek endi. Mak Rim sing tuku. Cepet lek mangan. Sambelnya etalase 5. Itu paling best seller, ciri khas sambal pecel khas Kediri. Yang otentik, otentiknya itu ada kencur sama daun jeruknya. Apabila pengen membelinya, CO di etalase yang udah kita pin, besok pagi kita kirim. Tenang aja rek, semuanya kita sudah dilengkapi dengan Tupperware, pengiriman aman. Untuk sambal pecel itu bisa ketahanannya setengah tahun, 5-6 bulan oke, tanpa harus di kulkas. Sampai kulkas bisa tahan setahun bisa. Kita tidak pakai pewarna, tidak pakai pengawet, tidak pakai campuran neko-neko, full kacang sama perbumbuan. Pengiriman dari Kediri, Jawa Timur. Dang, Sendalku. Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngono, Mas, ayo gek tuku sego goreng. Sampeyan dhewe to? Ngono, ambek kancaku iki. Ya ora apa, ya ora apa-apa. Tuku sego goreng bareng ya. Barang nanti. Ngene bakar lah. Oke, nggo motor. Heeh. Lah anu tak ampiri ngetan ya, ora sampean ora usah ngulon. Oke, ngono ya kena. Tak kira sampean dhewe mengke. Lek dhewe mengke tak kon gandeng Natu. Ya wes, tak gandenge Natu. Ya. Oke. Ya Siap, wes. siap. Oke Rek, ya, jumpa lagi besok. Yang mau CO-CO bisa sekali. Ada lagi nggak yang pengen disematin untuk item yang mana? Besok pagi kita kirim. Dimanapun bisa kirim, dimanapun berada bisa check out. Terus dulur-dulur yang ada di luar-luar, nggak bisa lihat etalase, di sini ada tulisan bisa dibaca jelas sekali. Oh, Mbak, dipotong, Mbak. Kemarin lusa itu dipotong. Ini jaketnya, wes jaketan. Sandalnya sandal wong wedok, aja sandal ombrok-ombrok. Oke, semuanya terima kasih ya. Ripna tuh umur berapa? Umur tidak ada yang tahu, Kak. Yuk ditata sik dagangane, saurunge anu koyo biasane. Piye lek ringkesi? Diringkesi ditata koyo biasane. Ijazahane nggone ngendi, jekek ning nggone. Terima kasih ya, Mbak, semuanya yang udah nonton. Kita jumpa lagi besok pagi pengiriman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah sik. Kalau Mbak Erna, halo Mbak Erna. Mbak Erna dadah sik. Arepe tuku sego goreng Mbak Erna natu piye? Nah, nah, Ayo, Mbak. Assalamualaikum dulur, semuanya sehat selalu, lancar terus rezekinya, hidupnya penuh keberuntungan dan berkah barokah. Amin ya robbal.